alah golok golok ilang ilang maning tuku maning yen wis ilang tuku maning lawon putih sababaita ning endi bae tempat genai di layari mangsa urungan alah sarung-sarung ilang alah sarung ilang yen wis ilang tuku maning ari ilang ilang maning ari ilang maning yen wis ilang tuku maning bos Asma kon sawer nih as padang Kang Enge pinotorangan ewu amangan selawase ning badan kula bling-bling keris pancawarna turun tangis sabandingan mikiri bae sing ora ana mikiri sing ora ana sandiwara duwe warna sirah dul doliane Nun capir wis ngopi dul ya duwis oh sirama ari takone ku jeduwis iya ya bakal durung ya durung lamun wis ya wis apa sih duwisku arep muni durung heeh lagi sorene wis iya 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 arep muni wis kurang biasa mindos ya nang iya apa maning wis waya mindok ra ini ra lagi ngeli-ngeli ya sampir ya ngeli bae wong masih enom mlayu sore padang isuk gawe katon seklebane Kang Ee kok sawer Kang Ee lulu gebang pinasuan melu nunut melu nunut sementara melu nunut sementara sandiwara duwe warna sedep pak waya mene pacul bawang ya iya kok sipak ceblep sing nabuhe panjak sandiwara dewi warna iya gamelane prunggu kabeh iya iya sindene mimi kaji carini hei oh. mimi kaji dari ini Ay, akedek mimi kaji carini beli kelingan kelingan bae yang sandiwara dewi warna sindene mimi kaji carini ko iya Aryawan sih kaji siapa wan lah kaji ini
Perangsaku kasih iya kayak tengiang-iang ning kupingku dul. Iya. Perangsaku sedep temen gamelane Dewi Warna. Sindene mimik kaji dari ini. Aja mani reangnya ngora seneng ah. Nah, Lakine dewek mama kaji Warnita. iya. Ora ado-ado. Iya. Bangirang-ngirang kenugane sing kari nyawangan mandan apa sing lakoni mandan apa sing lakoni Sandiwara Dewi Warna. Lah bintang tamu sinden gini tau teka. Ya. Ya bukan yang macam blek. Bukan terima bintang tamu ini tau teka sinden sijine kusun. Macet dalane. Oh pahinga. Udan. Udah dadi lu ngabae. Nggak baik. Taruh ngendi mobil sinden gini. Apa deh? Sinden gini mobilnya taruh ngendi. Ini kanan ning pom bensin. Aduh temen. Ah, Bukan parkiran kono orang maning mes Dewi Warna. aduh. Adon ya. Mancingnya ku. Iya. Encang mi kok nembang mi. Iya, apa ini mik? Mi kok nembang. eling-eling mangkeneling rumingkang di bumi alangan kakonanan sabar panarimawon sabar lan kalane malah dadi ning puciki mama kunci mimi kunci panitia sepuh panitia muda sesepuh montor ngaturaken matur kesuwun Wih pragat ora pir. Ya iya, dudu kono sampir waya mene masuk yang dongol be aku. La ilaha illallah. Wis parian nembang. Wis marian gamelan nembang. Harimau diem Mimi kaji dari ini. Yang habis ngomong mau kupai nemik. Lah, ya pai mik kanyon gamelan wis mandek. Kon anu minus apa suarane baik. Riang kibisane dongole makin idul. Oh, sinten yang artian ya. Apa sih? Penggemar teka gelung tetangi. Ya wis langka-langka nih ngandul. Iya. Ya sing arane wong sekulit sedaging kok kerasa. Konon. Kerasa. Iya. Sing arane wong sekulit sedaging ku jare sirah ah bakal diciwit kulite. Kagawan ning. Kagawa dagingnya. Oh. Ya tadi kerasa. Iya. Senajana kene ke durung mari gak awis lebay-lebay kene. Ana det-det ya. Iya det. Iya. La ilaha illallah sinden kon nganggo mic. Nembangin ning pojok nganu deko. Itu tuh mengkono nek lari mau gamelane masih terap ora gelem. Gamelan wis mandek. Barang emang ari nembang lah gamelane mah dol, ora ngerti dia enggak. Iya. Suaranya jelas. Oh iya. Suaranya cedak. Gamblang. Gamblang. Kayo kaco. Oh. Iya. Aku mana mene sambil dia apa berkelingan ngomong. Reaki bisane metu ning petamanan. Iya. Jare dewek maning pondok pesantren baeku. Perang sakuak pasti pikirane ora jembar kadul. Oh. Ora jembar. Mumet. Mumet. Jenuh. Ah, siapa-siapa beli mumet dul. Iya. Ya, apa maning reangke ning hamparan jati. Ya, ana santri anyar sing arane Walang Sungsang. Oh. Bro. Oleh. Tapi belum weruh. Sing jadi aneh kene dul. Disangkane Walang Sungsang ya nuntut ilmu ning hamparan jati. Iya. Disangkane wong biasa dul. Oh, mlekonyo. Dudu mlekonyon. Nah, Mengkonon. ya benar.
kenyataane ari walang sungsangku. Ya. Ya Allah. Wonge gagah, Gagah perkasa. rambute Galing. Uange ganteng. Pipine jemblem. Matane delik. Wetenge gede. Susune gede. pupune Gede. entute gede. Rada itu nongko sih makine. yonganan kosi gemet. Ora yang makine kiki karo asma ora ya? Asma Duduk kon. Dudu Dudu apa? asma penyakit dudu. Ari sih si asma siapa? Aki kameran iki. Iya madep ngulon, bah asma malah kamane. Kira mau batuk je. Hah? Dudu aja batuk. Wah, sing ngarane asma ku jare siapa sih? Ya batuk penyakit. Iya. Ari kian? Kian marane aran. Oh. Arane goes asma. Kenapa bocah ini? Singkatan kuno sampir. Oh, singkatan. Arane ku singkatane ku asma sampir. Iya, maksudnya ku singkatannya ya boleh. Wes sama jaluk. Singawan mengupai sewon. Oh, Bos Asma Production. Sing di warung cetol. Bos Asma Production, Bos Asma. Bos Asma. Wis iya aja. Pengen sih Pengen ningon. Loh, wis kin bebarengan. Lamunana 2 juta berarti 1 jutaan. Ya, sirena apa sih? Ya adil riang mah. Semono karo sira kurang sepira sih riangku. Lah bocahku, kesuwun kanggo Mas R. Sing duwe Asma Production. Mudah-mudah royaltine kaos apa nang bocahku ya. Kaos e kanggo riang ndi. Sik, bocah kaos bedaringan. Lawon kun mah. Iip kana. Bocah bondan. Aduh, Bir. Nun. Apa? Hilang duitnya ta? Hilang duit ya? Mulai apa? Maksudnya mak kudu rewangi. Takonana. Maksudnya melas bulatane mene bokat hilang duit bokat murah Iya neplok. takonana. Ora. Mau sih kana? Dengok-dengok Jas ditakoni ora, Jek. Wah, Ora. bocahku. Bokat hilang, apeta, dompete. Ape mah gede. Bir. Ceritanya makanya Bir. Priwen ceritanya. Agi sore. Sore. Heeh. Jagat kan hutan. Iya. Ya boleh. Ya kan hari hutan mau ngerebut kena dewek-dewek kan. Benar. Terus Nah, ning kono kita ngau. heeh. Ning empere wong Oh, sebelah kanan. Oh, sebelah kanan. Iya. Heeh. Sebelah kanan. Iya. Iku ana wong tua. Wong tua. Heeh. Priyen sih? Manggone kan tapi kan semene. Ya wong zaman bengen mah tapi. Iya, arane ga wong tua ora ya. Wong tua zaman bengen Manggone mah. tapi ora ya. Heeh. Lamun bocah wadon manggone onder. Onder. Oh, kun manggone ku tapi. Ya wong tua zaman bengen mah tapi. Iya. Pasangan ngubek-ngubek ingone-ingone. Oh, ingone-ingone kesayangane. Iya, kesayangane. Ingone-ingone apa sih wong tuane kok? Metu. Ingone-ingone aku. Heeh. Jagat udan ora. Ingone-ingone apa kok nek? Kelinci. Ya Allah. Rian gak seneng kono. Sira seneng nih kelinci. Ning satuan kelinci kok. Lucu. Ya iya ningan. Jadi wong tua kon duwe ingon-ingon kelinci. Kelinci. Metu. Metu frontal. Oh, jadi kan genang saking kesayangan ora. Iya. Dikejar. Diudaki. Diudak-udak. Aja sampai melaku wadon. Iya. Karena ga wong tua ora. Heeh. Ngubek aku kono. Wipit wae. Oh, siram kono. Iya. Terus kecandak. Akhirnya Heeh. durung. Iya. Kelinci mau kah? Dheweke dibawa ya nyandak. Heeh. Wah. Nih, Ngabrak-ngabrak ki dheweke ki. Heeh. Kelinci mau ku manjung seleket. Mancing-mancing kok. Ya ning tapi wong tua. Oh, siap pokoknya dikempit. Iya, dikampit. Heeh. Oh, Terus pikiran kelinci iya. pasangan meni jero kun ku ana sukete. Disangka lagi ngempani. Heeh. Ning tani kono kan jerone ku. Iya, nang dikempit kono kok. Iya, dikibut ora kan. Oh. Pasang megegabres wae Iya. kelinci ku. Disangka ngempani. Iya. Terus Untune aku kari sirah. untune. Untune kelinci ku. Kari dengan ndi? Ya ku, ning kono ku, ning suket-suket. Oh, kari yang tanda kempit kayak kono. Iya. Oh, terus Hari siji untune aku sirah. hari siji. Iya tak deleng reang. Kelinci mau untune loro.
Ya pukul mah didelang kuntun aku nyangkol ka kaya bakar siji. Kari siji. Ning sukat-sukat ko ko. Terus Nah kira kan kelangan beli kini. iya. Lah je untune je mendi. Pasang mendi gati dewek ya ke. Iya. Oh. Iya. Lah je untune nyangkol ning kene je sijine aku. Tadi ditelang. Dideleng pasang. Encong deleng sun mah. Iya. Bon dideleng. Lah iya kuno mah. Iya. Untune aku nyangkol. Karena duduk untuk kena kedek. Gablek deh. Bocah edan. Masa ya kelinci nyangkol untune ku. Kelinci apa ku? Yampu. Oh. Kok klincine kali siji untune aku. Ya duduk orang masih ya kelinci nih aku sih. Untune murang siji. Je nyangkol mangani suketku. Suket. Iya kau mah duduk suket turun kedek. Suket aku grinting. Duduk suket kan mah. Apa? Bulu kelinci. Rada keblek jira makine ya. Bocah ku. Angel kuno. Wis aja mikiri wong tua mau. Bakasirane kepengen arepan rewangi mamauku. Ya, wong tuane kudu lah kita beli. Yampu. Bakar ade laki maksudnya mah pengen jajan. Oh konon. Ya iya sing arane berbagi ku Kudu ibadah. ibadah. Jare duliane gak pamaning sira genae ning Syekh Nurjati. Santri. Nyantri. Ah. Sing arane santriku ya kudu saling tulung menulung. Bener. Lamun anak wong beli mangan Beli mangan. diwehi. Dipai. Ya iya supaya sirane ku mancing. Berbagi. Sing arane berbagi itu indah. Indah. Iya nang wong mah. Bener. Bulan reang makene karo sira ning kene ki. Ning hamparan jati ki. Bener. Apa maning kin ki ya santri sing arane walang cang. Ya tadi kekandaan. Bener, Pir. Biang bokatan reang mah santri walang sungsang ku bokat wong biasa wes. Iku sing dikongkonku. Bujang sing loro nek ka santri sing loro kan. Iya. Kok nyusul walang sungsang. Beli sida balik paning. Oh iya. Siapa kan arane kah? Santri Sing anyar Oh kah? santri klepek kan. Oh kan kah? Iya. Oh iya. Santri klepek. Kok nyusul beli sida. Ya arane gak sing arane santri sokatan kadang-kadang ana sing nurut, ana sing beli. Iya. Tapi awas sira ki. Angel sajane wong ngurus bebek kan. Apa sih? Ari bebek makana bakasan sijine ning ngarepe menggok. Ya menggok kabeh. Iya. Nurut bakasan sing dikongkon. Menusa. Iya beli. Iya. Kadang-kadang cek. Menggoknya mending. Ya sing arane menusa Kayak sirak. keceluke uwong. Bakal sing arane uwongku pikirane masih kewang-kewong. Apa Pir? Oh lho bocah bukan terang nebluk. Sampai kaget. Siapa gawe kaget Dia mriyang. kaget ke. Kin makine kita ki karo sira nyantri ning kene ki sira salat durung. Sholat. Salat bengine kudu dilakoni. Oh tahajud. Bocah kok Sunah. kan padane lamun pujiane kan. Uma gendeng saponana. Iya. Lah drugdak tano. Sancer temen. Pasti aku pujian tabuane drugdak mah. Hajat turu sewengi-wengi. Durung ngono kedek. Ai durung. Bocah kok. Baka uma gendeng mah. Iya. Uma gendeng saponana. Iya. Gendeng berok sing jati wangi. Hajat turu. Piye sih kana? Salat wengi lakonana. Hajat murok sewengi-wengi. Kaya konon. Iya. Aja kayak Jadi singaran salat wengi ku lakonana. aja kayak bi. Aja ngorok sawengi-wengi. Kayak- Mangka aja kepengen rezekine gampang. Kayak pandak pun mah. Ya pajak kana wonge ningan sing kaya konon yana. Konon. Baka pajak kedewana mah wong paling wekel. Kompak-kompak ya. Ya iya laka-laka. Iya. Kadir ka sing rada ngantuk ku kastiwan bae ka sing ngantukan bae mah. Oh konon. Wes Nun. kita ning kene kan ya matur kasuwun kanggo Bapak panitia. Oh panitia. Unjungan abuyut apa yo? Buyut Madu. Hmm. Madu. Madu rasa.
Madu Jaya. Oh ya Madu Jaya. Matur kesuwun penghormatane. Aku anak putuwe kedik. Anak putune mudah-mudahan jadi pai waras lan sehat kabeh. Pada teka kabeh. Cenajana jagate mau ke ya lagi sorenya ketiban udan tapi sing arane udan anugrah supaya wong tanine pada mudhuning sawah maning. Pada subur. Kayane makene pengen nyambung rendeng jagate. Bokat maya. Iya, alhamdulillah. Bari ngormati sing duwe Asma Production. Production. Kang R. Kang R. R ku apa singkatan apa kun? R ku banyu. Oh, R ku. Iya, Banyu. banyu. Banyu apa kun? Ya ke banyu ana banyu udan. Banyu mili. Ana banyu sumur. Banyu milih sih banyu apa? Raini Rahmarganya. Banyu. Kin kanggo ngormati Bapak panitia matur kesuwun wis dipai mangan, dipai udut, dipai nginung. Ya beli. Bir, Non dadi saksi Bayu. sirane pengen dadi saksi. Iya. Siapa sing nyakseni kuno wis? Sirah sing nyakseni. Oh sing nyakseni kita wong loro. Nyakseni apa kok? ya nyakseni yen sukiki ngalie ning Desa Majasi. Majasi. Ya wis ayo mumpung Semoga masih sehat-sehat selalu. ora mampan sukiki matapol cenah. Kini kanggo dhewe kene ke. Ya wis nemu-nemune bedingin. Engko tanggal 12 kene karo biang maneh kedek kene ke. Ya. Tadi saksi JB. Bari orang wong pengodengan. wong pengodengan. Iya, Endi sih wong- ujer. Oh, ujer. Heeh. Apa ceh? Semoga berbahagia, Pak Bapak Panitia. Orang kerungu ah. Wong Cilamur ceh. Oh, wong Cilamur. Wong Cilamur. Pon kita mau pengodengan. Baru pengodengan wae lah dina. Bapak Panitia. Bayu mata netes dirabi pipi. Wong Cilamur. Bayangan kelingan Ujer. ing kekasih Sing pengodengan. tanpa Kang Ujer. mutusaken cinta cuma karena fitnah sing dinyata bir ajak lalen kanggo pimpinan. Kanggo Mimi Haja Wasrini. Semoga Karo sehat Bunda selalu. Haja Wiwit. Semoga sehat-sehat selalu. Oh ya, Ke sawah kato. Anggo siapa aja? Aa Idris, anak putu Mbah Buyut Madu Jaya. Aa Idris, anak putu Mbah Buyut. Aa Jikri, Aa Jikri. Ilang sing jiwa. Bapak Panitia. Sing duwe warung cetol. Sing duwe Asma Production. Siapa? Aa Jikri. Kang Adikri. Kang Adikri. Kang Ayah Asbi, Kang Asbi, Adikri. Ayah Asbi, Ayah Asbi, Ayah Asbi, Ayah Asbi.
Mama Tommy, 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 Mama Tommy. Anaknya maaf, anaknya maaf, anaknya maaf, anaknya maaf. Nokina, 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 Nokina. Bir, lagi apa? Urupi cek. Ponakan Ri. Hei, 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 hei. Aku anak kotone Mbah Buyut Madu Jaya. Semoga berbahagia. Tanggo kaulah madu gede. Anak kotone Mbah Buyut Madu Jaya. Anak kotone Mbah Buyut Madu Jaya. Singge Asma Production. Singge Asma Production. Berpisah anti tekan isi. Rabine ER. Yayu Yola. Yayu Yola. Sing tegetundi. Rabine Mas ER. Matur kesuwun. Kisah indah tinggal kenangan sing dialami waktu loroan. Anak putune Mbah Buyut Madu Jaya. Anak putune Buyut Mbah Madu Jaya. Anak putune Mbah Buyut Madu Jaya. Anak putune Mbah Buyut Madu Jaya. Ayo mata netes irami pipi bayangan kehaling kekasih Kasapa ka na? tanpa salah mutus Anak putune Buyut tawang Madu Jaya. pengodengan Anak putune Mbah Buyut Madu Jaya. Anak putune Buyut Mbah Buyut Madu Jaya. Bapak panitia mau kan Nok Yola, Nok Yola sing di warung cetol. sing gue asma. Iya. Wis nak wis rumpiang gampang.